rasule kumandang suarane apa satya satya megalaton ora ngaring kudu eling kang peparing ya nduk. Heeh, Mak. Kaya kang didhawuhke Mbah Yai sore mau. Wujud syukur marang ngarsa dalem Allah kuwi ora mung ana lisan ning ya nganggo tandang tanduk ya nduk. Kaya dene slametan, sedekahan lan sak piturute. Kaya ngono. Monggo Mbak Yu. Padha bingung, Nduk. Aja Mbak Yu dong. Mboke. Neng ke sing ayo Nabi kula lepas pangapura ya jajal entahane tok nduk senggane 1 2 3 bareng kabeh 1 2 3 Mangkupat jenenge Rasulullah menawi kula lembek nyuwun pangapura jan kompak ya nduk kompak Napa kupik? nadyan to lagi awer ana wengi iki nyatane ya jalan iya mak pangestumu mangan kupat janure wis tuwa menawi kula lepat nyuwun pangapura jan mbah-mbah biyen ki kaya ngono ya nduk heeh nek njaluk pangapura isin lumantar senggaan ya iso lak ya ngono kuwi asline biyen ngene lho nduk mbok menawa ki eneng sinden karo panjak sing padu. Sinden karo panjak sing padu piye? Panjake iki arep njaluk sepura ki isin. Terus dadi senggaan mangan kupat janure wis tuwa menawi kula lepat nyuwun pangapura sindene nyauri. Iya. Nah. Mangga. Mangan sate. Ya senggaan sing mawa pitutur kono. Ngono. Ayo coba garingan. 1 2 3. Yuk. Lagu dhisik ora ngenteni digawe